Nah, plastiknya digawa neh kan lho. Plastike larang Mbak Ida, 17.000 tak gawa neh. Apa kuwi? Aku njaluk iki nek dadi kok iki. Apa kuwi, Ndak? Kecap. Kene kecap lontong banguke sitok ae. Wah. Masuk diman. Kecap nasional. Ya loro to lontong banguke. Ning omah kene kecap tapi mau jalane Ora ya lontong sing bangu. nasional iki to, Ndak. Kecap lontong bangu. Iki selos, tambah iki 7, 10, 12, 13 bolo. Iki ne piro? Loro. 14 berarti. Anu. Wes 14. Sik. Kowe apa Depre? Iya, anak lanang ki kok ngendi? Supre 5.000. 5.000. Tambah tahu 5.000, Pre. Kene lho ndi teko iki? Iki lho 10 tak genah kene 10. 10, Pre. Yes, kok nang isole kan ora nek stok kita. Heeh. 10. Genah-genah iki Iya, lelantar. 14, 16, 18. Gedhe loro to, Dek, Pre. Iya. 20 ribu 23 ya. Piro? 23. 23. Dek, Pre 23 genah-genah.